Pancen ana saperangan manungsa kang kaparingan bondo donya lan panguwasa. Satemah lali marang Purwoduksina kepara keblinger. Rumangsa yen bisa selak saka pranatan hukuming manungsa. Amarga bondo donya lan panguwasa sing didarbeki iku. Ananging awake dhewe kudu eling yen manungsa iku ora bisa selak saka pranatan hukum Gusti kang karo jagat ya Gusti Allah Subhanahu wa taala.